Wilayah Hawikna Mastu Purnomo Sidhem Hawikna Mastu Silat Mriwang Jagat Karana Sirang Kandha Kawisisaning Disana Sono sinawung lamblok wis cemasestantun lambang Buddha jenantur tutur katela tula-tulat merlap ding maradya minun sitana pamranis kara karo Widyata ing jaman Purwa Binarti tameng laut manggota kapasan ing Gupita kang pun renggeng pralambang matumpa-tumpa marapa panggung sang Purwangkata sebebyal dumadining wayang Purwa Purwakaning kandha narik runtuting basa dinging gunung Musurasa yen narasaya karaos mulat sarira hangrasa wani Puruhing diri rasa rumangsa ngrimangsani lerjalma ngilu kanca jarwe wis ngakup caing carita becik wis gemelar jroning pakliran iki sejati namriksani pagelaran inggih Purwa Surya Candra Darum yang Kartika pinuruba kodrating kawasa sarira trihangi dari bawana Purwatekeng dusina gilir gemanti teman dadi pitahaning dina sasi warsi windu kang sarta abad petukulan kang kartemangkar kaya sirambun kaya Jawa Patin krembyak dadi badhanging kutu-kutu almatoga Brahmana yang Brandaya dadi branantan pawicalan padhang trawangan nari sang Bang Rawi ing asam rebawani jagat mungguing jagat pitan duk munguk-munguk mungguing anggrane kuwi abang mernangah lamun kaeksi yayan dilato bumi saya dangu sumunu sang Hyang Arka katon sombrak kalan kiring abang ismu jenar kaprabawas nari sang Hyang Basanta tanembu katon ijo royo-royo hamangku gunung ingkang biru moyo-moyo pucuking gunung ki nemelan gendanu kasiring Prabanjana lenggat lenggut nganti kaya gunung Makutha Mega tanpa tawis dangu selain kawula dasi dene rasang upaya buga garap Tegal sawai anglur selur tanah pedute sinambi sesendonan sesindenan mikul garlukune anggiling raja kayane samaneh ana pirembagan Samarawangi sang warga saya dangsa inggil katos nari jagat wis katon melok dening kiblat papat lor kidul Tan Kulon Sunari jagat kang samrebut yudha, rebut teja, rebut kekuwung, parandritatan ana ing kemadani, kekuwunging pertapan kembang sore. Mapan wonten ing ngereng-ngereng ngarga. Katingal gunung kendhek geganjengan, gantane kaya ginaris urut kenditing langit. Linggak-linggok biru moyo lungitan. Lamat mulat mega petak kang amayungi kiblat wetan ora pejaten imbang kilen pasabinan sisih ler winastetan Tegal miang aren-aren dene mangluk mangidul ngungkang jurang anjuk samudra peksi-peksi gumyak mawurahan mating caruwet cacari wis mencok ing kekayon sineloko mricik swaraning pancuran lamun wancinjang sagaduking paningal pinajaran cahya cayaning wangarka dat pating galebyar sunaring toya grojogan nenggih lambunging gunung mriku wonten kukus kumendhem angganda menyang ratus garwa samala tandha padewaning brahmana ing kemedheng mangasrama pundhita ingkang minusiteng kawi sinanggit mleting basa tanah sanes kejawi pertapan kembang sore asramaning cantrip manguyu jejanggan indung-indung ulu guntung wisma pinangun candhi tinunda-tunda anut njek dhuwuring pasiten payon sirepan pinuwak cagak sira Kartika kinanjing sila Prabata pinatek wesi sembojo miyang Brahmandali madaning padukuhan wonten wewangunan katingal manjila sarwa teguh sentosa wibawa tuh punika pelengganing sang Brahmana gegununganing pertapan kembang sore peparap sang Begawan Sabdala ya sang Begawan Sabda Jati
Nyata lamun Begawan Sabdawa bentur tatane mateng semedine sithik paningali katarima dewa kinemulan widodari. Berisa juga lengkap madaning pendapi pecerabaan pertapaning kembang sore. Sinebo sangganing para cantrik manguyu jejanggan indung-indung ulu kuntung ingkang kambe-kambelar blabar yaya samudra dhateng tepi. Para ndiri mangke dhateng wonten ing cinaket pilenggahipun dening Sang Wiku Dibya. Kejawi amung cantrik kinasih nenggih pandhita ing Kendari Sada Begawan Anoman. Sumawana satra ing Randu Gumbala Bambang Antasena. Kejawi andher blabar sangganing para kawula ing samya gantung pasisiran jejel riyel rapet-pepet pipit prasasat atau pandengkul dhateng Posela. Babedi Adamara Siba ing alun-alun pertapan blabar sangganing para kawula ing cipta midhanget sabdaning Sang Penemban Sabdawala. Para ndiri mangke Sang Wiku Dibya dereng keparengedhar pangandikan katingal tidhem jinem madaning pertapaning kembang sore. Dadak sakoleng mangke kapireng swara lesung jumenglung. Kinarya pratandha bilih Sang Wiku arep medhar pangandikan. Dadi ngomong rujuking pangandika Sang Begawan Sabdawala ingkang dereng kababaring lisan. Nyekangening kalangguan akar pandancar Tinunir ketunan sur sotetan batang sorang kacaring
Sritinon ning pasewakan busana maneka warna Bos peteng Udana Miang Panjra Sarwa Rukma renggeng manik Narawata Obro Prabanyo kang sumirat Obro Prabanyo kang sumirat Kenyaring tejo laliwaran ler ki laci siring tadet Wimbo kekandha mrek minging katyuping maruta maruta mando saparan mangambar kongas Om
ya jagat Dewa Bathara ya jagat pangestu ngkara hong wilahing awigna mastu namat sidam sing tak caketke pirang-pirang cantrik sing padha swita marang ngersaning Begawan Sabdawala ning ora ana cantrik ingkang tak caketake sowane kejaba mung cantrikku sing tak tresnani ya kuwi cantrik sing wujud ledek munyuk padha raja samraptamutre Anoman tansah pinanganing kawidadan Premban nuring sambikala kepareng kula ngaturaken sembah sumungkeming pangabekti kula kunjuk sandhem wada paduka Premban Sabdawala tak tampa gawe gedhening atiku ora liwat pangestu Tampanana ya Tre mriki kula pendhingga jimat paripin gayana ning kasantosan Cantriku Raden Antasena slamet tekamu pangestune simbah slamet tekaku ning pertapan Kembang Sore kene Mbah ora mlawan sewiji apa kepareng aku ngaturake sembah sungkemku katur ngersaning Simbah Sabdawala tak tampa ndadekake bombong penggali wong tuwa apa to sababe dene aku nyaketake sowaning cantrik Anoman karo cantrik Antasena merga pirang-pirang cantrik kuwi sing padha swita marang Begawan Sabdawala kuwi sing tak sawang katon menjila mung cantrik loro ya kuwi Anoman karo Antasena lah ana ing kene tuwuh tandha pitakon sakjroning atiku coba to aku kuwi pendhita gunung papanku ning pagunungan adoh ratu cerak watu monggo upama ditaker babakan ngelmu tak kira ngelmune Sabdawala kuwi ora bakal bisa imbang yen to ditanding karo ngelmune Anoman kanyata Anoman kuwi wis madheg pendhita wis puluhan taun wis dadi pendhita ana ing pertapan Kendali Sada ning kok ndadak swita marang pendhita gunung kaya Sabdawala iki senggana kula wonten dawuh aku ora duwe ngelmu ingkang migunani tumraping uripmu ngelmuku mung ngelmu cethek ngelmuku mung ngelmu apa anane tegese ngelmune wong gunung pendhita saka gunung apa to sebabe kok nganti akeh cantrik sing padha swita iki janjane mung kepengin do ngerteni piye to caraku nggo iso gawe kertas iso dadi dhuwit kuwi jane mung do tak apusi ning gandeng kabeh do swita karo aku ya tak tampa lah saiki aku tak takon karo kowe jane lek mung sik tok golek iki apa to man nek ngelmu kasatriyan ngelmu Aji Jaya Kawijayan to sing balung leting kulit aku cetha ora duwe ngelmu babakan kawruh werda aku mesti ya ming sithik ling ngerteni ngelmu kawruh werda lan tiping panggraita kecraping cipta aku ya kurang monggo kowe wis dadi pendhita pirang puluh taun lah saya aku tak takon karo kowe sing tok golek iki apa yun mapunten Premban lebet lan cetheke ngelmu satunggiling brahmana menika mboten katandha wonten pundi lenggahipun brahmana menika kala wau najan paduka menika lenggah wonten ing Paredèn panjenengan menika lenggah wonten ing padusunan kula nuwun sewu netepi dhateng tetembunganipun para sepuh ing sami nyebataken wonten tetembungan Girilusi jalma tan kena kinira monggo miturut pitanganipun Anoman kula menika nggadahi gegebengan ingkang sepriki tasih kula tindakaken gegebenganmu apa nadan Anoman menika sampun umur mangabad-abad nanging menawi tangan kula tasih saged kumrimbyah sukunipun ingkang abdi menika tasih saged jumangkah kula tasih saged ngulir budi ngulir pikir budidaya tiyang gayuh wah ngelmu menika mboten winatesan kathahing umur waton kula tasih saged nampi ngelmu menika tentu kula upadi ngantos binjang puputing umur kula Premban Welaidia apik penemumu bener wong golek ngelmu kuwi ora winatesan umur ya kadang kala ana sing ngendikake wis umur tuwa arep golek ngelmu arep apa lah kuwi jane penemu sing salah mergo wong urip ning alam padang kuwi kudu kedunungan ngelmu
Wong ulit tanpa ngelmu kaya suwung kaya bumbung wong wang. Kuwi wekasan bakal gampang diblithuk dening kiwa tengene ingkang luwih pinter. Wekasan gampang dipinteri karo wong sing luwih pinter. Inggih penemban. Mula bener penemumu. Waton pikiranmu isih iso nampa, tanganmu isih iso nampani utawa isih iso nyangking, sikilmu isih kena tok nggo mlaku, ngelmu kuwi aja nganti keri tegese tansah diupadi tekan besok jaman apa wae. Lah saiki aku tak takon karo kowe sing tok goleki ngelmuku ki apa? Wong aku wis kandhakake ngelmuku ki ngelmu sarwa cethek. Ngelmuku ki ngelmu sarwa ora ana. Oh kowe mesti golek ngelmu pengasihan, ha to? Kowe mesti ngerti kondange nek bojoku papat, ha to? Mboten sih. Mboten perempuan mboten menika. Ginanipun menapa kula menika sampun sepuh. Arep tuwa kae? Kuwi ya perlu digunakake. Inggih. Inggih. Nanging sanes menika. Lah terus apa? Kathah ing badhe kula suwunaken mriksa dhateng paduka Penemban. Nek iso arep tak wangsuli nek ra iso kuwi aja kagol atimu. Mergo menungsa kuwi winates. Menungsa kuwi ora sempurna. Inggih. Menungsa kedunungan tetembungan ina lali salah apes lan mati lan ora didit. Inggih. Inggih Penemban. Saiki Raden Antasena. Sampeyan kuwi ya putra satriya tur dasare jagat ingan keberbeken marang mandangi Raden Antasena. Satriya ndugal kewarisan, dasare putu dewa tur bapakne satriya peng-pengan. Nek lumrah panjenengan ki Ndara Antasena utawa Raden Antasena kuwi sawijining satriya ingkang tak kira kaya wis komplit apa sing dibutuhake. Kok dadak kenayalan sowan utawa suwita ngersani Begawan Sabdawala ki janjane ngopo? Ngelmu sing tok goleki apa? Nek perkara penemu ngelmu ora beda karo Pak Dianoman, Mbah. Ning nuwun sewu. Tekaku ana ing pertapan Kembang Sore kene jane ora saka niatku dhewe. Iki sing rada nyemelangi nang kene iki. Kok ora saka niate Raden Antasena, saka niate sapa? Mung nalika semono aku lagi nglakoni tapa ana ing kasatriyan Ngrandu Gumbala. Dumadakan aku entuk sasmitaning dewa ingkang dumeling ana ing Karna. Yen to aku didhawuhi supaya suswita marang Begawan Sabdawala mapan wonten pertapan Kembang Sore, tanpa taliwara aku budal saka kasatriyan Ngrandu Gumbala goleki menyang ngendi papan dununge pertapan Kembang Sore. Bejo, bejane ngawak dene aku iso ketemu karo pertapan Kembang Sore lan suwita karo Begawan Sabdawala. Lah terus sampeyan suwita iki sing tok goleki ngelmu apa? Manut apa sing arep paringke tak tampa. Ngelmuku ngelmu ming cethek-cethek wae, Raden Antasena. Mbok menawa ora ana sing migunani tumraping uripe Raden Antasena. Sak kabeh ngelmu, sak cethek-cethek ngelmu tumrap aku bakal ana pigunane. Malah kula mangsa wong sing ora gelem ngopeni ngelmu cethek-cethek kuwi yen kebentu sing tawang utawa kesandung kesrimpet marang lelakon, kadang kula malah terus kelingan ngelmu cethek mau iso dienggo ngrampungi lelakon mau. Ya apa ora, Mbah? Wih lah ya bener. Ya wis, nek pancen wis duwe karekat lan tekad sing kaya mengkono aku mingkari nampa. Lah saiki ngene. Njaba kae akeh para kawula ingkang padha kepengin njaluk tamba karo aku, njaluk pangestu karo aku, njaluk berkah karo aku. Njaluk dayaku. Heeh. Kae wis do antri. Ning tak dhisikke Anoman karo Raden Antasena. Rawuh mrene coba. Nek pancen ana arep sing mbok takokake, takokno. Nek aku iso wangsulan, tak wenehi wangsulan. Ning nek ora njaluk pangapura, tak keparengake matur mbaka siji. Menawa dipun parengaken kula ora dicaket anggen kula sowan. Entuk bebas. Slow wae ora apa-apa. Nggih. Slow menika menapa? Pelan-pelan maju alon-alon. Inggih ngestakaken dawuh kene. Raden Antasena rada maju, Anoman ya rada maju. Ning iki aja nganti nelek sak nggon-nggon lho Anoman. Inggih. Mergane kowe iki kethek. Engko nek omong karo nelek iki karpet. Inggih ngestakaken dawuh. Bareng badhe kula majeng ing kula Abiyantara. Maju Anoman. Andra ingkang Guswita rum kasiliring
samirana mre sekar kadung ngas kandanyo maweh raras renaning driya sewu penemban kula menika namung badhe nyuwun priksa karo takon napa penemban menika priksa bilih gesang kula menika sampun mataun-taun mangabad-abad laminipun wiwit kula nderekaken Sang Marteng Jagat Prabu Rama Wijaya ngantos dumugi sak mangke sampun gantos jaman iki menika jamanipun para Pandhawa miwah para Kurawa tanganipun sampun boten sekedhik malih sampun pinten abad anggen kula gesang wonten ing Madyapada penemban kula menika sampun kewowoken kula menika sampun kewaregen nyawang dhateng tingkah lampahipun titah utawi sesaminipun menungsa ingkang sami gesang wonten ing alam padhang kula menika sampun kewowoken nedha dhateng gempalaning jagat legiasining kawontenan mila estunipun ingkang kula jangka pendak dinten menika rawuhipun Sang Hyang Yama Dipati supados sak mangke anjabel dhateng sukmanipun ing abdipun Anoman penemban nanging dumugi sepriki lah kok manah kula menika dereng wonten tandha-tandha kula menika badhe wangsul dhateng ngarsanipun Hyang Mahanasa badan kula tasih ketingal seger lajeng kula menika manggenipun badhe gesang menika dumugi benjang menapa lan pejah kula menika benjang menapa penemban. Weh lah apik kuwi. Apik kowe iki jane takon ning arep jlomprongke aku. Liripun kados pundi kula badhe njlomprongaken panjenengan. Neng sing tok takon iki malaikat wangun. Patiku sok kapan. Ngene ya, Man. Iki aku nek ora ngati-ati lek wangsulan kok aku diarani pendhita utawa aku diarani sawijining brahmana. Sing panguwasaku kaya panguwasaning Gusti. Mula aku mung titahe. Kekuatanku winates, kabisanku ya winates. Wong aku ki ya menungsa. Pitakonmu ki nek ditampa agal kuwi jane malah pamecut yen tono pendhita ingkang lali marang jejere terus ngandhakake ngene. Lah entek-entekane terus disebut pendhita sing kaya ngembari panguwasaning sing akarya jagat. Mula lek arep wangsulan alon-alon ndak kleru. Inggih. Nek nganti lek wangsulan kleru engko cantrik-cantrikku do ngrasani, "Wo, Sabdawa kae jebule wonge kaya ngene, Sabdawa kae pendhitane kaya ngene." Mula aku ati-ati. Saiki tak omah-omahi saka wong urip dhisik. Inggih. Nek ora selak karo batine piyai sing lenggah semene iki mesti ana panuwun saka ngersane Gusti paringana yuswa panjang, paringana sehat, paringana langgeng le urip ning alam padhang. Kene ora selak karo batine lho. Inggih. Mula wong ki kepingine duwe umur dawa. Wong ki kepingine duwe umur dawa, ana wong tuwa sing padha ndongake karo wong mugi-mugi pinaringan wilujeng, pinaringan saras, pinaringan sehat. Saged sumerep dhateng putra wayah kuwi merga kepengin umur dawa. Inggih. Lara golekke dokter.
disuntik men mari men waras nek upama ora duwe kaya njaluk tulung tanggane kon ngeroki men waras supaya apa umure dawa inggih ning saiki tak walik kowe iki anehipun kados pundi kowe iki dadi makhluk utawa titahing Gusti sing pinaringan yuswa panjang kok malah gresula pengen mati kuwi lho aneh ning kono kuwi man wonten dawuh bayi lahir plethek saka guwa garba kuwi wis ditulis kodrate karo sing ngakarya jagat eneng bathuke nek iso disawang lho inggih bocah iki sok dadi bocah rekoso bocah iki sok dadi bocah mulya bocah iki sok dadi bocah sing kepenak bocah iki sok dadi bocah sing ora kepenak kuwi kabeh wis kinudrat marang panguwasaning Gusti mula wong urip ana ing alam padhange anane ming nampa aja pisan-pisan gresula nek kowe pisan-pisan gresula upama kowe lagi ngrekoso dhisik utawa lagi ngrekoso sedhela ngrekoso genep sesasi wis duh Gusti kok kados mekaten kawontenan kula kuwi gresula tegese kowe ora iso nampa peparinging Gusti sing Maha Nasa mula akeh ulah agama sing ngandhakake nek kowe dong kepenak syukura ning nek kowe dong ora kepenak matur nuwun dene tasih dipun paringi berkah ngrekaos kuwi angel inggih angel kuwi ora ana sing do iso nglakoni racak-racake menungsa kuwi mulya sithik kowe ndase atos iki racak-racake lho iki apa anane lho aku ngomong apa anane mulya sithik duwe dhuwit sithik wah apa-apa arep dituku apa-apa arep digenteni mongko ngucap syukur kowe ora tau kuwi biasane ngono kuwi ning nek rekoso sithik walah le sujud man ya Allah nganti mbrebes mili ning nek kepenak lali kuwi watake menungsa inggih kula pitung-pitung leres lah iya mulane aku omong apa anane dadi nek kowe diparingi umur dawa kuwi matur nuwun karo sing gawe jagat tegese kowe isih dipercaya urip ana ing alam padhang ngono matur nuwun aja pisan-pisan kowe terus ngarah aduh aku wis kesuwen urip matiku sok kapan lho terus sing tok takoni aku mau mula ngandhake nek iki nek ora ngati-ati iso njlomprongke aku terus sing tok takoni aku ora mulat karo kahanan ora tak petung ora tok gelar ora tak gulung dumene ngarepe cantrik pirang-pirang aku terus kumawasa kaya wong ngerti kaya wong pono mumpung didelokke cantrik pirang-pirang man matimu dina iki wanci iki kanthi cara ngene terus aku tak takon terus aku ki anggepe punakane sing gawe urip apa piye Wah aku ki prunane sing gawe urip apa piye kok ngerti matimu ki wong mati uripe manungsa iku gumantung karo sing gawe jagat ngono mati uripe manungsa iku karo gumantung sing gawe urip menungsa mati ora iso dijangka kapan ana sing tenguk-tenguk langsung teksek ya ana akeh kuwi ana sing lagi mangan keselak ming keselak sak upa lho ning nek Gusti ngeparengake dadi dalan matine kuwi ya akeh ana sing lagi ngitung dhuwit terus mati ya ana kuwi ora kok keselak matane ya matane perlu duit pirang-pirang terus gleleng to kuwi ana pirang-pirang ngono lho ana sing lagi momong anake ana sing lagi nyirami tetandurane ana sing lagi ning sawah ana sing lagi nabuh ya ana ning tak jaluk aja inggih mekaten ning kabeh iki pasrah karo sing gawe jagat ngono lho wong ki nek wedi utawa wong ki nek pikirane tekan nggon pati uripe ora tentrem wis to manut wae manut jangkane sing gawe urip umurmu mung tekan semene Sabdawala arep kowe dadi wong pinter ning umurmu mung tekan semene monggo Gusti menika kersa panjenengan kula namung sumarah ngono inggih dados penemban boten mangertos bijang menapa telasipun umur kula menika boten mangertos ora jujur wae ora nanging menawi tondo-tondo panjenengan saged ngendikaken menapa mboten aku iki pendhita dudu pegawe BKM kaki
Nek pegawe BMKG iki iso ngrani, oh sesuke bakal ana lindu, sesuke bakal ana ngene ditengan kuwi mbuh tenan mbuh ora ning iso ngrancang. Lah aku ki ming pendhita. Tur gaweanku pendhita ngudung ki ora kok mejang ngelmu akeh-akeh, ngelmu ku ya mung ngelmu cethek. Niatku urip ana ing alam padang kuwi tetulung tapa ngrame, paring sandang wong kawudan, paring payung wong kudanan, menehi pangan wong kaluwen. Monggo aku tanpa pamrih. Lho delokon ya lho, kawula sing do antri semono akeh, do njaluk tamba karo aku, do njaluk apa-apa karo aku, ning aku ora njaluk sulih apa-apa. Niatku pancen nulungi marang sawepadaning urip. Gaweanku mung ngono kuwi. Inggih. Ing menawi dipun tandhakaken menapa tasih dangu menapa sampun caket. Kowe meksa kowe iki. Aku wis semoh wangsulan ning kowe meksa. Sesuwe tasih dangu, suwe banget. Waduh, ora waduh. Lakoni kanthi seneng. Lho. Ngono lho. Dilakoni kanthi seneng. Nek kowe ora gelem nglakoni uripmu kanthi seneng, tegese kowe ora percaya karo Gusti sing maringi urip karo kowe. Dosa gedhe kowe. Aku wis kandha to bungah susah bejo cilaka sugih miskin lakoni. Kanthi seneng, ora usah dadak ngresula. Gusti kuwi adil, Man. Inggih. Kowe dadi wong mlarat upamane diparingi rejeki sarwa sithik. Ning apa-apa kecukupan mergo kowe syukur ngersaning Gusti. Lho, kebutuhanmu ora akeh. Kebutuhanmu ya dipaske karo Gusti le paring rejeki karo kowe. Wis kuwi titenono. Arep akeh bandane, akeh bayare, akeh duwite, ning pengeluaran juga akeh. Kuwi wis pasti ngono kuwi. Dadi mesti padha karo sing ora duwe dhuwit. Ning ming sithik pemetune iso awet duwite. Duwe dhuwit akeh, ning akeh pemetune iso boros. Ha ta. Wong didit akeh iki godane akeh kok. Ngragati kono, ngragati kene ayo. Akeh. Karyawane akeh. Ngono. Mengkaten nggih. Ha iya dadi yo mulane perkara iki aja nganti tok gawe bingung. Wis to pasrah wae. Arep tekan kapan sunggon murid disyukuri. Kowe tangi lek saka turu esuk iso melek iso weruh kahanan pertapan Kendari Sada ngucap wae alhamdulillah Gusti tasih dipun paringi gesang. Ngono. Ya ra. Inggih, matur sembah nuwun penemban. Cumeplong raos sing manah kula nanging menawi kepareng kula badhe nyuwun mriksa apa meneh panjenengan teparing dawuh gesang kula tasih dangu menika benjang jaman menapa wala kuwi angel kuwi yo njlomprongke kuwi nek aku omong kowe esuk tekan jaman iki man kuwi aku yo diarani nek wah Sabdawala kaya ngerti-ngerti ya Sabdawala kaya dong-donga. Aku wedi, ning sing penting isih suwe. Setunggal warsa, kalih warsa. Wah. Urung apa-apa. 100 taun meneh luwih. Waduh. Waduh. Ya wis diterima-terimake Pak D, sok kowe gari untu tok. Nek umur semene kok tekan 100 taun meneh. Lho tenan kok. Tenan. Ning Gusti iki adil. Lho. Keagenganing sing gawe urip nadyan anoman ki anu umure wis abad-abad ditambahi sak abad meneh deloken awake anoman isih kaya ngono kuwi isih panggah sehat isih panggah rasa isih panggah sembodo kuwi adiling sing kuwasa inggih mugi-mugi ngaten penemban ora mugi-mugi mugi-mudi inggih penemban ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan sampun marem cemeplong raos sing manah kula apa meneh sing arep takoke aku manut nek aku iso tak jawab nek ora iso ora tak wangsuli sampun cekap menika sampun marem yakin inggih saestu monggo kowe tekan Kendari Sada kowe engko terus grenengan ana sing durung tak aturke terus suatu saat kowe sowan meneh ganggu lehku ngaso mboten menika cekap menika kemawon Raden Antasena arep takon apa aku tak takon ning simbah tak jaluk maringi wangsulan ya Mbah
Aku kira anak Pandhawa. Pandhawa sesuk bakal nglakoni perang gedhe sinebut Bratayuda Jaya Binangun. Mbah, aku tak takon karo sampeyan, niatku dadi anak Pandhawa iki pengen mbelani para Pandhawa. Tak gadang-gadang nang jroning perang gedhe Bratayuda kuwi sesuk Antasena iso dadi senopati mangrurah para Kurawa, yen perlu aku iso mateni Kurawa. Iki nggonku ngaturake dharma bektiku kalawan para Pandhawa. Merga Pandhawa ki wong tuaku. Aku ngrumangsani ora iso ndodhok, aku ngrumangsani ora iso tata krama, aku ngrumangsani ora iso basa. Monggo sing jeneng swargane wong tuwa ki dumunung ana tingkah lakune anak. Nek anak sarwa tata krama, unggah-ungguhe jangkep, basane ya apik, iso njunjung kalawan derajate wong tuwa. Ning nadyan to anak sugih blegedhu iso munjung ingkung gajah saben dina marang wong tuwa, nek kelakuane mrusal bedugal kuwi dadi jalaran neraka tumraping wong tuwa. Ning gandeng Antasena kuwi ora iso munjung apa-apa. Niatku ya mung munjung besok. Mangsa kala aku iso nglabuhi marang para Pandhawa. Iso ora Mbah kira-kira nek miturut paningali Simbah Sabdawala panjangka kuwi kelakon ora? Tak jawab jujur ya Raden, ya Mbah, ora. Lho. Ora iso, ora iso. Merga jantraning urip Raden Antasena iki ora kaya ngono. Raden Antasena iki ora tau pisah karo Raden Wisanggeni. Monggo Raden Wisanggeni karo Raden Antasena kuwi anak Pandhawa sing pancen nuwun sewu ndugal kewarisan ora ngerti tata krama. Ning tanpa capa sampeyan karo Raden Wisanggeni kuwi disebut wiji sejati. Wiji sejati. Heeh. Wiji sejati. Ya kuwi tukulan pepetinganing putra Pandhawa. Turasing Dewa sing siji Raden Wisanggeni, sing siji Raden Antasena. Tak critani. Nah iki ora perkara mati urip. Ning iki perkara jangka. Nek jangka aku wani ngaturake. Ya Mbah, piye Mbah? Aku sesuk kudu piye? Sampeyan ora piye-piye. Ming sampeyan sesuk kuwi bakale entuk kewajiban. Ora kok melu perang Bratayuda ora. Ning jagat iki ana dewaning angkara murka ingkang tasanggiri godha marang atine manungsa supaya tumindak ala. Ya kuwi balane Betari Durga sinebut baju barat. Aja baju tengah lho, baju barat. Oh, Mbah. Ha. Mongko ora ana sing iso ngasurake kridaning Betari Durga lan sak wadya balane, kuwi sesuk bakal ana satriya ingkang pinatah nyirnakake Betari Durga, Bathara Kala sak wadya balane. Dene satriya mau sapa? Aku ora arep ngandhakake petungen dhewe nganggo nalarmu Raden Antasena. Oh, ngono. Lah sebabe apa kakuk ora meru Bratayuda? Lah nek sampeyan melu Bratayuda, Bratayuda ki ora kelakon pirang-pirang dina. 20 menit Kurawa mati kabeh mungsuh sampeyan. Mergo sampeyan ki pancen didaya tenan. Saya sik len apa jenenge iki mangkat wong loro karo adimu Wisanggeni. Wah. Kurawa iki ora nganti 3 ngedheping netra blasah kaya babatan pacing ngestina bali marang panguwasaning Pandhawa. Ning kodrating jagat ora kelakon. Mongko dewa wis ngudratke sesuk ana Bratayuda semene dina. Monggo dewa ki jangka kudu kelakon. Nek sampeyan melu perang Bratayuda tegese jangkane dewa bubar sing do wirang dewa-dewa. Oh ngono ya Mbah. Sing nomor loro sing arep tak takokke janjane arep isin aku arep takon ning gandeng Simbah ki wong ngerti. Aku tak takon ya Mbah. Takon apa? Aku ki tau dibedheki karo kawula Ngrandu Gumbala seprene ora iso njawab. Bedheki apa? Apa bedane soto karo siti, Mbah? Gahaku. Kuwi satriya ning Sembrono Raden Antasena ki. Takon ki bab ngelmu. Kuwi ra mung bahane pelawak. Apa bedane soto karo siti? Apa tak anggap aku ora ngerti? Ngerti aku. Hak jawabe. Rasa, Mbah. Rasa. Engko ndak sampeyan malah kedalalun-dalalun tekan ngendi-endi ora prayoga. Lah iya takon ki sing apik, ngono lho. Takon ki wong urip ki apike piye? Wong urip kudu kepiye?
Wong urip ki janjane piye to Mbah nek miturut kowe? Wong urip ki mung 3 perangan kok. Den. Raden Antasena, 3 perangan piye? Lahir netepi kewajiban, mati. Wis cukup. Ora sawerna-werna. Lahir nek wis dilairake ana ing alam padang, kuwi awak dhewe kaya sing tak kandhake karo Anoman mau, manut marang pestening kodrat. Kodrate dadi apa? Kodrate kudu kepiye? Kodrate pangkate apa? Kodrate sugih apa melarat? Dilakoni kanthi ikhlas. Netepi kewajiban, manut karo kodrate nalika wis dewasa. Nek dadi lurah sing apik, nek dadi dukuh sing apik, nek dadi narapraja sing apik nganti rampung kewajibane, tegese nganti rampung len netepi kewajiban minangka dadi lurah, dukuh lan sapiturute. Engko nek wis kuwi terus ngenteni mati. Jane wong ngenteni mati ki mung ngantri. Apa to sababe nek ning donyane awake dhewe ning dunia pewayangan? Waduh. Ora apa-apa ngene iki bebas kok. Sing jeneng wayang ki tontonan, tuntunan, tatanan. Mula tuntunan ki disampar sandung, aja terlalu saklek le mejang ndak malah ora masuk. Karo gojek. Iya, Mbah. Mula tak kandhake ning jenenge apa to sababe nek wong ratu nek wis rampung kok terus disebut mendita. Ana kae jane unsek ana piye apa iki? Kuwi jane padha uripe karo wong nang alam padang. Wong ki nek wis rampung dadi nuwun sewu, rampung dadi lurah, wis ora dipangkat apa-apa, mendita. Ngepeno barang sing nyata. Sing ora nyata aja dilakoni. Nebus dosa, manembah, salat, nek Nasrani ya ning gereja. Golek sangu supaya uripe sesuk ning alam baka kuwi kepenak. Kuwi jenenge mendita. Anteng, tajem, tapa brata, prihatin. Kuwi sipate pendhita. Dilakoni, ora bareng wis pensiun kok malah cenanangan. Kuwi malah ora apik. Oh, dadi tegese nek ratu wis rampung dadi ratu kae tembunge ingsun arsa mendita. Ngono kae janjane ora kok kudu dadi pendhita. Ora kok kudu nganggo serban kethu terus dadi pendhita. Ora, tenan akeh banget pendhitane. Menep rasane kaya pendhita. Mongko wis tuwa. Ya, teman. Inggih, menika leres. Kuwi Sunda Raden Antasena nek wis rampung kewajibane dadi satriya, wis tuwa mendhita. Lho, Ngrandu Gumbala diganti pertapan Ngrandu Gumbala. Sampeyan mendhita ya wis menep rasane, sabar, ikhlas, ora gampang nesu. Tanduk aris ulat manis ing cipta demen tetulung, adoh penggawe cidra, ngalah tan anggunggung diri, gawe senenging liyan. Kuwi watake pendhita, kuwi kudu dilakoni. Nek kuwi iso dilakoni, wah sesuk bakal nemokake pati sing endah, pati sing sampurna. Mati sing kepenak padang dalane mergo sangune wis komplit. Ora nyono kok malah rasaku kaya kena ya, Mbah. Kenapa? Kenapa? Kena ngendikane Simbah kuwi mau kok njur aku malah iso ngrasake ngendikane Simbah sing satenane. Lah iya mula apa-apa ki nek disampaikan dengan santai itu akan menjadi sebuah eksperimen yang akan mengena di tempatnya itu. Ngono ya, Mbak. Oh, dadi ora usah nganggo saklek-saklek. Mejang nek nganggo tembung sing rekoso malah penontone apa kae tembung apa ora kecekel nek santai ngene iki ora apa-apa. Simbah ki pendhita kok bahasane dicampur-campur. Lho, cantrikku ki ana sing saka Betawi. Ana sing saka Lumpang, Lampung. Heeh, Lampung. Ana sing saka ngendi-endi dadi aku kudu iso basa pirang-pirang nek ana sing takon karo aku nganggo basa Melayu, aku nek ora mlaku ora ketututan. Omongane kok malah kaya ngono. Nah, iki ngene. Gandeng wis sawetara nggone padha jagongan. Raden Antasena karo Anoman kowe tak omongi ning ngrasa dadak ngarani aku ki wong sing seneng bedhek iki dilongkas ana daya. Lho, menapa nggih? Lho apa iya, Pak? Tenan. Daya iki mau jane niate mrene arep suwita, arep dadi cantrik. Ning ketoke daya iki wong getapan. Wong getapan, wong gampang nesu. Mengko nek weruh papanku sing sarwa kaya ngene iki, terus weruh wujudanku sing kaya ngene iki, mesti dhek ora percaya nek aku pendhita ampuh. Wis to deloken.
Sinten kinten-kinten? Sapa Mbah kira-kira? Kowe ra usah melu ngerti, kowe tengok nang mburi kono. Raden Antasena nang mburi kono. Kae kolahku wis wiwit kosong. Iya. Cantrik kewajibane ngabekti karo pendhita. Aku ngabekti Mbah. Timbani, yo ngestake dawuh. Kebak, kudu kebak. Nek luber keke nggo ember. Yo ngestake dawuh. Lah menawi kula kaparingan pakaryan menapa, Man? Kayu-kayu kae ya wis arep entek. Ora munyuk to? Inggih. Menek wit kayu sing garing-garing dipoteli, dipikul go munggah ning pertapan. Oh inggih, ngestaken dawuh. Kono do menyang. Sigra-sigra yen permana ganca. Sigra ngraken awang sesangka. Nalindra mbek marwa sing sang katriga mulung katriga mulung mangrempak ing wadya kurda kurore kagiri-giri pro nanggana magawe gelari rawang-wang mandi ucape Sang Begawan Sabdawala nalika semanten geger Kang Samya muninga lamun ana nalindra ingkang wantun miyak Kang Samya sumewa sangganing para cantrik manguyu jejanggan tanah sanes kejawi namung nalindra Mandura Prabu Baladewa ingkang wantun minggah madaning pecrabaan pertapaning Kembang Sore dadosaken kaget Kang Samya mulat Sri Baladewa Narpati Dwinares Wara Kresna kalangkung tresnanira marang Dyabanon marang Dyabanon Cinawi adal Pragono wonten dawuh kowe iki mau saka Negara Mandura jare kondhaya ana pendhita ampuh kowe mau matur karo Prabu Baladewa Ratu Gustimu aku yen ana pendhita ingkang wicaksana lan akeh panggening para cantrik manguyu jejanggan ingkang padha srita marang ngersaning pendhita mau lha iki kok aku to depe ning kene iki lho lho mangke rumiyin ampun duka lha nggih menika brahmananipun menika Gusti Pramana piye? Iketewe luwuk kaya ngono. Iki ora pangling iki. Wah, dalah, aku tau tate nyewa surjan iki. Surjan lurik iki mesti colongan iki. Kok ngene kok pendhita iki ampuhe ngono apa? Mangke rumiyin to panjenengan mbadipun suni priksa langkung mriyin. Sampun ngantos ngino dhateng Brahmana menika kono wau.
Giri lusi jalma tan kena kinara. Ah, Pragota aku ora percaya. Aku ora percaya niki menungsa. Wujude kaya ngene kok Brahmana. Aku ora sudi kon suwita karo pendhita kaya Bali. Kaya Bali Pragota. Ngandel ora. Wong ki nek senengina karo sak pepadane ya ngono kae dumeh iket kuluwu. Pancen takoni iki kecilian. Iki ya surjan leku njukuk memeane sapa mbuh. Ning ki dadi tak tresnani. Lah kok dadi malah aku dunekke wong loro saudon telu saurupan pendhita rupane kaya ngene kok mandi ki. Wo. Muga-muga mandya usape Sabdawala Prabu Baladewa. Kaya Jakongas, kaya Jong Gembelo. Sampeyan aja rumangsa dadi Nalendra terus ngidak-idak derajate pendhita kaya aku. Tak suwunke ngersani sing gawe jagat muga-muga mandya ucape Sabdawala. Bingung ra tekan ngomah kowe. Loh, iki piye iki? Wah. Pragota wonten dawuh. Lah sampean niku wis kesel diceluk-celuk. Iki piye Pragota? Aku tadi aku ora iso metu saka pertapan iki piye? Melayu rono tak kira papan utawa dalan sing bali marang negara Mandura. Lah kok ngerti-ngerti jedul perserabaan melayu rono kok jedul kene. Ketemu wong iki kok bola-bali. Lah niku. Nuwun sewu panjenengan mesti pun diwalik peningale. Mboten ngertos margi kondur. Wah, setan marwani jajalan. Iblis anak. Lah ing atase wujudan kaya ngene kok iso malik paningale Baladewa kok aku nganti ora ngerti dalan bali marang negara Mandura. Nuwun sewu to, Den. Mbok sareh. Sareh piye? Panjenengan menika teng omahe wong kok bungok-bungok kaya kernet. Nganggo sopan to. Niki niku elek-elek kula niku sing di omah. Ngoten. Aku sampean bengak-bengok. Kowe sapa kowe? Pandhita Kembang Sore Begawan Sabdawala. Sabdawala. Nggih. Sampean sinten Prabu Baladewa? Ngandel ora. Ngerti kali sampean. Ngerti karo aku karo bola-bali kowe matur sinuwun Prabu Mandura, sinuwun Baladewa. Dheweke wis ngrungokke karo omonganmu, dheweke wis ngerti karo aku, wis ora jeneng mokal. Lah sukon bedhek sapa? Bojomu apa? Erawati. Dewi Erawati saka negara Mandaraka. Sampeyan niku ratu sing ora wani rabi akeh. Kalah kalih slamet tangga kula niku. Papat. Ayo. Sampeyan niku ratu Dudeng Samaladeng kok kalah karo Pak Slamet. Ora caturan karo kowe. Lho ora caturan wong ning omahku ora caturan piye? Kowe cetha gawe malik maningale Baladewa. Yo. Kowe malik maningale Baladewa. Kowe kira karo Nata Mandura Prabu Baladewa. Kowe ngias karo Nata Mandura Prabu Baladewa. Oh iya. Saiki ngene. Aku iso bali marang negara Mandura. Yen aku iso mateni Begawan Sabdawala. Lho iki perkarane apa? Ora ana masalah apa-apa kok mateni karo Sabdawala. Kula niku salah napa luput napa karo sampean. Ora cakokan gunung tanpa kuna. Ora minggat kowe cocok nenggala jeblok dadamu. Oh, sampean ora iso mlaku. Sampean ora iso mlaku, sampean ora iso tekan dindi, ngejejer kaya patung ning kono. Mandi ucape Sabdawala. Pragota wonten dawuh. Iki aku napa iki? Iki aku napa aku ora iso obah wae. Tanganku ora iso diobahke abote ra jamak-jamak. Oh, stroke dasmu iki.
Malah mujek karo bendarane. Ha pripun? Peredaran darah berhenti. Cilaka niku nang wonten niku. Piye kowe disebdake apa piye? Mboten penemban, mboten. Pragoto mati aku. Pragoto iki sing ngobah mung iso mung cangkemku tok. Mataku ora iso kedhep. Iki mbrebes kabeh. Loku. Wah, pripun? Menawi menika senengane ngeyel. Pun kula kandhani ampun sembrono karo pendhita. Kembang sore sampeyan disebdake niki wau mandi. Aduh, mati aku Pragoto. Wonten dawuh. Awakku piye iki? Mboten ngerti nggih normal mawon. Lah kok ora iso dobake babar blas? Pripun lho ya ora ngerti. Pragoto wonten dawuh. Ora wae lho 200 kaya ngoten kok. Lho ora Pragoto tak ajar kowe. Tak ajar kowe. Wo ayo. Mesok kalah nggon aku. Edan. Siji, loro. Kok dikilani? Piye? Pragoto mati aku. Pun saniki ngeten mawon, sampean mboten sah nesu, mboten sah bengok-bengok. Ning nyuwun ngapura karo Begawan Sabdawala. Ora sudi. Nek ora sudi sampean kaku ngenten iki terus. Napa sampean kundur teng Mandura kula junjung? Lah mboten wangun to. Mengke selak sumebar dumugi pundi papan Prabu Baladewa setruk. Lah cilaka to. Aku ki ora apa-apa. Lah ki nyatane ra iso obang ora apa-apa piye. Ha iki ana Ratu Mandura kok. Kena setruk ya iki. Pragoto kok nek aku iso obat tak tapuki cangkemmu. Muja-mujake Ratu Gustine, mboten muja-mujake nyatane. Lah aku kudu piye? Nyuwun ngapura. Njaluk ngapura karo sapa? Begawan Sabdawala. Ora sudi. Arep aku kabeh kene iki ora sudi njaluk ngapura. Wis nengke wae Pragoto. Wis ben yo do ditinggal wae. Tinggal lunga wae rasan dadak ditambani. Ora wedi. Ora wedi piye to? Pertapanku iki demite akeh banget. Ora sing demit wedok wuda. Wah medeni. Nek sam nganti diparani terus diganggu. Waduh. Mbok aku wae. Oh, piye? Pripun? Aduh mati aku. Mati aku Pragoto piye? Pun sampeyan niku mang ngendika. Penemban kula nyuwun pangapura. Aku kon muni ngono. Nggih, mengke tak diwaluyake ditambani. Nek mboten ngoten sampeyan mboten ajeng ditambani mbok yakin. Penemban. Ngoten. Alus. Penemban. Aku njaluk ngapura. Apa ana umume wong njaluk ngapura kok ngoko? Basa. Basa. Ayo basa. Watuthuk kowe. Basa lho, Penemban kula nyuwun pangapura. Nyatane ya digdaya tenan. Pun kepun ngendika. Aku ora sudi kon basa. Pun to mboten sangeye. Niki sampean manut kali kula mawon. Nek mboten manut kali kula, ora cilaka sampean. Pun nggih manut kali kula. Yo. Penemban. Apa ora Baladewa? Kula nyuwun pangapunten, Penemban. Njaluk ngapura. Iye. Statusmu apa nang kene? Murid. Murid. Kaku terus lho. Kaku niku nek ana sing nggo nglemeske ora apa-apa. Nek kaku terus ayo apa. Kaya nggawa genter. Waduh. Wah, mboten sahuan tenan wonten mawon. Penemban, kula nyuwun pangapunten. Statuse Prabu Baladewa ning Pertapan Kembang Sore, kula siswanipun Penemban. Kula muridipun Penemban. Lahir batin, lahir batos. Nek tak tambani sampean ora mblenjani, mboten badhe mblenjani.
nek ora mblenjani tak suwun ngersaning Gusti Prabu Baladewa pulya kaya wingi uni. Wah. Wah. Wah, setan manusane jajalan. Wah, dapure kaya ngene kok. Pintere ra jamak-jamak iso gawe awakku kaku. Iso nambani karo aku. Wah, edan Pragoto mulut oreme ora saka bolduser kok. Ora wangun babar blas. Waduh cilaka iki. Nyuwun ngapunten lho Mbah matahipun kados mekaten Prabu Baladewa. Apa? Lho, kok wis apa? Lho. Lah aku kon piye? Sampeyan mau sumpah apa? Dadi siswane Sabdawala. Ya, aku dadi siswamu ora apa-apa. Njaluk ngapura karo aku wis tak tambani. Iya, mergo sampeyan wis tau janji, wis ngucap janji bakal dadi siswaku. Iya. Kok saiki ngono terus piye? Ora ndek tata krama. Lho, aku ki ratu. Arep ratu aku ki pendhita, sampeyan dadi muridku. Ora kena murid karo guru kok. Sapenake dhewe. Wah, ya dibedake, ya dibedake. Aja dipadha, ora iso kudu padha karo kancane ndak marahi kemeren. Ora apik. Wis, ora gelem basa. Ora gelem basa. Basa. Kula aturi basa niku lho sing tratapan kok malah kula niki pripun. Ora gelem basa, tak sebdake lempoke. Basa. Iki. Wah, edan. Wah, mak tratap aku. Sawise basa apa pantes? Murid kok ngadeg kaya karo kancane malang kerik. Ayo ora malang kerik, sing tata krama. Niki niku ora utah malang kerik. Sampeyan niku nek wonten niku kula niku sing tratapan niku andhari ngayali ra jamak-jamak ora. Terus apa pantes nek guru karo murid kok ngejejer padha-padha adu arep kaya wong perang lungguh ngisor. Wah, Pragoto iki iki kok dadi kaya ngene kanane piye? Oh, lenggah ngandhap mawon. Napi to? Lenggah ngandhap mawon. Pragoto iki menungso ra tataran ratu Gusti dicandhak dibopong dibroke. Sampeyan nek ngeyel kula malah ngrekoso. Ngapurancang. Wah, kok syarate akeh men. Lah ngonten malah. Sampeyan niku nek sowan teng mriki niku nemengke nek entuk ngelmu-ngelmu sing migunani malah becik, kedadiane malah apik ngoten. Inggih, Penemban. Wis tenan. Inggih, saestu tak tampa oleh Muswita. Ning saiki ora wancine aku medhar ngelmu, ora wancine aku mejang kelawan siswa-siswaku. Mergo tontonan kawula semono akeh kae padha ngenteni titiwanci tak timbali padha pengin njaluk tombo karo Begawan Sabdawala. Inggih. Prabu Baladewa mlebu pertapan sik ngenteni sak rampunging kewajibanku. Oh inggih, iki setaken dawuh. Kula dos pundi Penemban? Kowe ya mlebu pertapan sik Pragoto. Oh, inggih, monggo sinuwun kula dherekaken kula ladosi wonten salebeting pertapan. Maring dawuh tangga-tangga Karang Pradesan sing butuhake pitulunganku timbalana sowan. Nun inggih ngestaken dawuh mbaka siji ya. Mbaka nurut lan kepentingane apa engko aturke karo aku. Katobat, nyun mampang ya Mangstu Penemban. Ana metu njaba. Inggih.
Sapa kowe? Nuwun sewu Penemban. Kula menika tangga desa panjenengan. Oh, saka ngendi? Kula saking Ketingan. Oh. Jenengmu sapa? Kula Margino. Margino. Nggih. Apa? Arep njaluk tamba apa? Arep njaluk syarat apa? Matura. Ning ngene ya Margino. Aku mung iso menehi syarat dongane daturke karo sing kuwasa. Mbok menawa aku dadi lantaran apa sing tok gayuh iso kasembadan. Ora perkara aku kok ampuh, ning mergo aku lagi dadi dalane sing gawe urip supaya tetulung marang sak pepadane. Matur sembah nuwun. Napa? Lara apa? Mboten sakit. Lah apa? Kula namung badhe curhat. Curhat. Nggih. Semah kula menika langkung 6 tinimbang kula. Wo, lah kowe umurmu 17 kalih. bojomu 3 gangsal. yo. Riyen nggih ketoke niku tresna kalih kula. Heeh. Ning akhir-akhir niki nek kesan niku mboten tau wangsul. Oh, Kula ken bali anggere tekan omah ming njaluk bondo kaya kalih nesu-nesu sing dadi sasaran anake do dinesoni. Kalung gelang kula pun kula dol nggih nguripi bojo kula. Saya sakit melih pengenane niku kathoke kula kumbah. Nang jeron kathok niku enten gambare wong wedok. Nyandang Jawa. Ketoke sinden. Oh. Sik kowe aja sujana karo bojomu. Lho. Isa uga bojomu ki pecinta budaya. Tegese penggemar sinden ora kok perkara seneng karo sinden terus tok anggap sinden gaweane nggodha lanang salah, kuwi salah gedhe. Wis tok takoni apa? Nggih. Nggih niku asale mboten saking ngriki kok. Lah saka ngendi? Kula piyambak mboten mangertos. Pendak-pendak HP-ne niku mungel sing ngebel niku tulisane wasita ngoten. Oh. Ning bareng kula angkat niku suarane wedok. Oh, lah kuwi sing ngapusi bojomu, kuwi mesti wong wedok dijenengi lanang. Men ora tunangan karo kowe. Kula nyuwun syarat supaya bojo kula niku betah teng omah. Ngene ya. No. Nggih. Kowe ra wis umur 75 to? Nggih. Bojomu umur 35. Kowe jane ora ana syarate, gematenana. Ngoten. Terus kowe dadi wong wedok ya aja nglomprot kaya ngono kuwi. Dume wis umur 75 terus nglomprot. Ora iso. Diusahake kowe iki tampil beda. Men bojomu kuwi betah ning omah. Kowe seolah-olah ora. Mboten. Lah kuwi. Monggo bojo ki senengane diolah-olahke dimasaki karo bojo ki saking marem-mareme, ngono ya. Nggih. Soto gaweke wedang. Mboten. Bojo ki kok gaweke wedang, sing jeneng wong wedok ngladeni bojo ki swarga nggone. Sing jeneng wong wedok ngambung tangane bojo nek bojone arep lunga kuwi, wo kuwi padha karo anu wae jenenge iki musnahke dosa sing akeh. Nggih. Gemateni. Le nakoni sing apik-apik. Kowe nek nakoni bojomu karo nesu. Ali kula gebyur banyu. Ayo kuwi sing marahi bojomu minggat. Dadi aja tok salahke bojomu, kowe barang ya salah ya Nuk Margino. Nggih. Kula kedah kados pundi Dandanana, dandanana. Alon-alon digemateni, dimasake. kula riyen pegawe rumah makan. Lah, kuwi iso tok nggo godo. Nek pancen masakmu enak, wong lanang diolah-olahke nang omah mangan diladeni, dahar Mas monggo piringe niki sendoke, ngunjuke napa digaweke. Wong lanang ning omahe kaya swarga. Ning nek wong lanang ora tau tok olah-olahke ora tau gaweke wedang. Wah, lah ya wis, kuwi aja salahe nyalahke wong lanang. Dandani rumah tanggane. Nggih. Pingenane montore
Bengsine kula cemplungi uyah. Ben ngopo? Lah diken kali tangga teparo kula men sekere bodol. Ya salah kowe kuwi jenengane. Ora kena kaya ngono kuwi, ya. Sing apik, sing sabar, sing ikhlas. Nggih. Kono njukuk lemah ngarepan kono. Oh nggih. Ngestaken dawuh. Niki Sebarke ning ngarep omah. nggih ngestaken dawuh. Nek seminggu bojomu ora betah ning omah, disawurke raine bojomu. Sampeyan ngrai tombok kok malah ngrekoso ora. Kuwi ora ana tambane, kuwi mung usahamu dhewe. Wis ana bali. Matur sembah nuwun. Niki penembahan anu Bapak anu sekedhik menika kagem ses. Aku ora tau nampa kaya ngono. Ngono. Kuwi filter apa kretek? Menika filter. Nek filter aku doyan. Benjang menawi betah napa-napa kula mriki malih. Ya wis ngono, ngati-ati. Nggih. Wah lho, mlakune dadak digal-egalke. Jane bodi kula sae nggih penembahan. Apik. Panjenengan remen ta ora? Seneng apa? Kula nuwun. Masuk. Nuwun sewu penembahan. Sopo iki? Dipun tepangaken. Sabar. Kula saking nganu pundi niku Sido Harum. Oh. Jenengmu sapa? Kula pun Artorjo. Oh, Kartorejo. Nggih. Wah, watukmu iki lho. Mila kula mriki menika janjanipun ajeng nyuwun tamba. Tombo. Watuk. Ayo. Nggih. Wis pirang sasi lewat to? Pun 3 taun. Ora tok tambake. Pun sowan Pak Dokter nggih boten mantun. Ya pundi-pundi alternatif. Nggih pun kula puruki mboten mantun. Pijet pembuluh darah. Boten mantun, pun kula ombeni obat kuat nggih boten mantun. Lah wong watuk hubungane karo obat kuat. Kajeng nek pas perlu niku mboten watuk. Mergi nek kula nggih watuk niku terus kendho piyambak. Nek omah duwe wis jeruk ora? Kacang kene tangga. Ya ora apa-apa. Njaluk. Nggih. Terus Aku kuwi mung karo kecap. ngangge sambel. Lho. Ora nggo sambel kaya mangan soto ora. Iki tombo e. Nggih. Kuwi sak sendoke dikecerke ning sendok jeruk pulut kae ning tok godhog sike, godhog sila. Tekse diobong jeruke. Oh, Terus kae kecap nggo legi-legi terus diombe. Engko nek ra mari bali mrene. oh nggih. Aku duwe obat sing bunder-bunder cilik-cilik. Engko panganen. Nggih. Mengke intril. Udu. Iki obat tenan saka Cina. Matur sembah nuwun tanpa pamit nyuwun pamit penembahan. Ya sing ati-ati. Nang sekedhik asal leh kula duduk sumur Rasa. Kuwi rezekimu. Aku nulungi kowe tanpa pamrih. Wis to?
Tak dongake mari rasang kaya apa-apa. Mboten niki tandha terima kasih kula. Ora usah. Ya tak tampa ning wenehno anak-anakmu. Anakmu pira? 16. Bojo? 4. Ya sak omah. Mboten wonten wong sing kaya kula iso manunggalake pawestri 3 wonten setunggal griya ora wong ampuh. Iya. Lelenge ra jamak. Sampun Sing hati-hati. Alon-alon. Mesakake. Kena apa? dipun cepangaken. Kula pun solopok. Solopok? Nggih. Kula niku istilahe kula gentone cebongan. Oh. Jaman nem-neman kula gleleng penyembahan. Ning saniki bareng tuwa kok sikil kula kaya lempah. Kula mboten iso mlaku sing biyen warung-warung kula jaluki dhuwit. Kula kan pasok kalih kula saniki kula nek teng pasar cembong andho di Bandung. Muter kowe pluk. Arep gleleng ketak dasmu. Nganten niku menemban. Kowe tak critani. Nggih. Hukum kuwi neng pirang-pirang. Nggih. Hukum alam, Nggih. hukum adat, Nggih. hukum negara. Nggih. Sing terakhir hukum karma. Nggih. Kuwi kabeh telu hukum adat, hukum alam, hukum negara kuwi iso diwakilke. Ning sing jeneng hukum karma kuwi ora iso diwakilke. Kuwi hukume tumindak. Ngoten. Ngono. Nek tumindakmu elek nalika nom-nomane saiki tuwa kowe lempoh, sikil ora iso diobahke, ora iso nggo mlaku, kuwi jane ora kok saka apa-apa ning kuwi saka dongane wong pirang-pirang sing tau tok gawe rekoso. Saiki aku tak takon karo kowe petungen. Wong dodol mongko le dodole kulakane wae 20.000, goleke bathi nggawa bali dhuwit 30.000 ki ming bathi 5.000. Mongko tok dodos dhuwite tok jaluk tok peksa, anake nang omah do nangis ora iso mangan, kowe ora gagas tekan semono. Dhuwite tok nggo seneng-seneng tok nggo omben-omben. Nggih, rumiyin kula tumbaske toya atos. Toya atos ki Minuman keras. Minuman menika toya, keras menika atos. Toya atos. Dados Mbah Jenggot tenggen anggur nika asline ndase atos. Oh. Nyuwun ngapura karo sing gawe urip. Nggih. Nek kowe duwe kaya aja tok nggo. Terus Sing tok jaluki warung-warung kuwi isih buka to. persih Balekke mboko sithik. Kalau disuwunke ngapura, tok wenehi dhuwit tok balekke karo kowe. Kula diparingi ngapura nggih Pak Bu Lek Wo lan sapiturute. Kowe ndedhetuke aja tok nggo seneng dhewe. Balekke karo sing tau tok gawe rekoso. Kuwi seranane kowe nebus dosamu. Nek ora tok kaya ngono iki kuwi selawase nganti mati kowe ora iso mlaku ya ngono kuwi. Ternyuh ati kula. Kula biyen ya kaya nglelengi ra jamak-jamak. Wis ora usah perlu digetuni, sing jeneng sego wis dadi jenang kuwi ora bakal pulih dadi sego meneh. Nggih, matur nuwun panembah kula tak nyuwun pamit. Wiwit dinten menika kula ajeng manembah. Bagus. Napa sing kula entuk lek kula nyambut gawe mboten ajeng kula nggo dhewe ning ajeng kula dum-dumke kalih sing tau tate kula gawe rekoso. Bagus. Mari kowe. Nggih, nyuwun pamit. Niat ning ati, Nggih, sumpah karo sing gawe urip, nggih, apa sing tok ucapake nggih. bakal tok lakoni. Demi Allah.
aja kula lakoni. Jajal ngadeg. Menunggan Piye? sikil kula saged kangge ngadeg. Syukur, kuwi ora saka aku lho, lantaraning sing gawe urip. Matur sembah lho, Mbak. Iki kok nggih ngadeg ngono, Mbak. Ayo kuwi bejamu, kuwi bonus. Aja nuwun. Wonten pinten-pinten taun kula mboten srawung kalih bojo kula. Gune tampan ana kan. Kula nuwun ben-ben. Monggo. Kok kayane kaya iki kok kaya seniman. Nggih. Kula pengrawit. Oh. Dapukane kula wiraswara. Bamban. Penonton setunggal dinten, setunggal sasi menika swara kula mboten medal. Weh, Monggo swara kula niku kula nyambut gawe. Mesti enten sing ngirimi kula. Kula ditenung kali kanca-kanca pengrawit kula. apa ana sing tok curigai? Wonten Bang. Sapa? Sing nyuling. Aja sok suudon karo kancane dhewe. Ning ketok banget Bang. Ketok banget. Kali kula niku ketok lemeri. Yo jenengmu sapa to? Kula Katno. Meri kali swara kula. Aku wis tau ngrungokke suaramu ya arum tenan ya apik tenan kok ya. Anu nekmu jeneng iki gending apa roti. Halus banget. Nggih, kula nyuwun dipun tambani ngono, Bang. Ya, engko tak tambani. Ning aja sok suudon karo kancane dhewe, durung karuan. Ya. Monggo saiki iki sing jeneng dolanan kaya ngono kuwi ora gampang. Kuwi ana hukume. Dadi ora usah sok curiga karo kancane dhewe. Ya ra? Bapak kita ada. Rembut iso omong tenan iki. Mingkar-mingkur ing ngono. Mingkur. Loal, pun sesasi niki kula mboten entuk mangkat kalih juragan kula. Ya wis coba ora. Agene jame anyar. Coba mbok jajal jam kuwi copoten. Non, Jam kuwi copoten. niki atus barang kula nggih. Jam ku atus barang dienggo. Anti air, Weh, kali anti bayar. copoten sik. Nggih, Pak. Wis, ndelok tak gawane. Mangke dipek. Ora. Aku ora ndek milik kamu. Jam koyo ngono nggon aku kek banget. Wis. Wah, wis tak sae ya. Nggih. Nyedak rene. Katno, kula wonten dawuh penonton. Coba. Aku gumun. Piye? Matur nuwun Pak. Kowe. Kok bali serak meneh? Nek nggih nyuwara mboten, Pak. Saya bali kana. Matur nuwun, Pak. Binjang teng kula caosi bawal, ora doyan aku. Iwak ricok ngono kok. Jame penemban. Jame iki sing marai. Oh, nggih. Wis tak sae. Engko tak larunge ning segara. Nggih. Langsung sesuk nek tuku jam iki sing larang, ora sing golek le kuning ming 35.000 kok kuning. Men kaya emas. Mulai iki wong sugih.
Nun sewu penemban. Kula menika kula menika tiyang bagus-baguse sak lalatan Sidomaya. Nggih. Sidomaya ngendi? Sidomaya panggenan kula menika mboten Sidomaya mriki. Oh iya, Sidomaya menika kathah sanget. Kula menika saking perbatasan antawisipun Jawi Tengah lan Jawi Barat. Oh, ngantos kula ngertos papan mriki menika mergi ombyake kathah wonten pendhita ingkang ampuh. Njaluk tombo apa? Menemban. Ngapunten. Sampun ngantos seru-seru kula isi. Kula menika nek pipis panas. Nek ngapa? Apa digodhog apa? Mboten, mboten. Ampun sembrono menawa. Sak sampunipun kula malam jemaahipun menika sowan wonten Parangkusuma. Sak wangsulipun saking mriku menika nuwun sewu. Mulai kagem pipis menapa pedhi. Kowe iki aku gah nambani wong kaya ngono. Aku wegah nambani wong kaya wong nakal. Wong sing angkara murka. Kowe pamite rono ngapa? Sesirih. Sesirih po dikum banyu sirih. Sesirih nemban. Ora usah ngapusi ayo. Kowe ora mesake karo bojomu, ora mesake karo anakmu. Kaya ngono kuwi apik. Kurang apa bojomu laden karo kowe? Kurang apa? Nek nganti kowe kena penyakit kaya ngono kuwi, kowe ora krasa terus nuwun sewu, tok nggo berhubungan karo bojomu melu kena, kowe dosamu tumpuk unduh. Ora cengengesan tak tapuk kowe. Aku pendhita ora tanggo golek tombok, ora nggo nambani wong kaya ngono. Ora sakno. Iku nek nganti parah bolong. Bener-bener kula sampun tobat. Tobat karo sing gawe urip ora tobat karo penemban Sabawala. Wis ora bali. Kula nyuwun dipun tanggulangi kemawon sampun ngantos meremen tekan pundi-pundi. Aduh, kok ya isih ana wong sing kaya ngene to ya. Sing tok golek iki apa to ya, Nyok? Nyok. Inggih. Inggih. Anu bali kono. Nggih, ngisahaken dawuh. Wis bali, aku arep nambani karo kowe. Aku mau nambani perkara kaya ngono. Jenengku sapa? Kula Santosa menawa. Ketok kok wong-wongane. Anggere raine nglengos. Mesti kaya ngono kuwi. Ayo bali kono. Nggih. Dados kula mboten dipun tambani. Ora, golek tamba liyane aku. Aku mau nambani wong kaya ngene. Jijik aku nambani wong kaya ngono. Nggih, nyuwun pamit mbani sekono metu kono. Tan samar pamoring sukma sinokmaya. Sinokmaya wina ya ing asepi. Oh. Dalidil kaya sela blekiti sela. Araning watu blekiti ratuning semut kaya ratuning semut ngirit wadya balane sangganing para kawula ing sami nyuwun pambiyantunipun Sang Begawan Sabdawala. Dadas sakala ing mangke praptaning Begawan Durna ingkang dumraja tanpa lalapan swana patih Arya Sanggung. Pandhita kang kinarya wangsit pindha kombang angajaping tawang susah angin ngendi nggone miang kali ingkang beksimi beruluke ngungkuli langit Dipate pripun
Lah kok jebul kaya ngene kanan pertapan kembang sore. Monggo kondang kumandange nganti jagat menika keberbeken marang kumandange pertapan kembang sore. Barang kula kalih panjenengan sampun prapta wonten pertapan kembang sore. Lah kok kanane kaya ngene iki. Oh, sarwa nguciwani, sarwa nguciwani. Pendhitane wae pareme ora kaya pendhita sing ampuh. Nggih. Malah kula kok sujana. Susana pripun? Nek nitik bentuk-bentuke ra kaya Petruk kan. Sampeyan iki ampun ngawur. Mosor. Masa Petruk kok dadi pendhita niku ora bakal ngukal. Petruk niku ngelmune sepira? Kantigdaning sepira? Kekuatane sepira? Mamen mawon kula tak takon. Nggih. Brahmana. Apa pancen kepara nyata kowe ingkang ngaran Begawan Sabdawala? Mboten wonten kalih penemban kula Begawan Sabdawala. Panjenengan penemban Durna. Loh, malah wis ngerti karo aku. Sampun. Nandhake nek aku ki pancen pendhita kondang monyor-monyor, pendhita kondang kalau kengrat ngebai jagat. Kersanipun dawuh mriki Ngene ya Sabdawala. Prataku nang kembang sore iki sayekti mung diutus dening anak Prabu Duryudana supaya nyatakake ento kembang sore iki ana pendhita sing ampuh jenenge Begawan Sabdawala. Amang ngono pancen kepara nyata jebul kowe nyeng madhep Brahmana. Sabdawala. Dina samengko kersane anak Prabu Duryudana, aku ki nen mboyong kowe prapta nang negara Ngastina. Nek kowe gelem ayo ndang mangkat, nek ora aku wis gawa para sataku ora segelas papan. Yen kowe wangkot ora gelem tak boyong marang negara Ngastina aja kelakon dosa. Apa kelakon? Pertapan kembang sore kene iki tak dadekke bumi angus penemban. Caca muntaplir kretap duka yayasinipe. Netra kocak mundarandir. Oh, blarak tenan to. Aku wis batin. Pertapan kembang sore mau ana kupu sing padha mabur ning ngarepe Begawan Sabdawala. Nandhake nek kuwi ana piyayi-piyayi luhur sing bakal rawuh, sing bakal paring katentreman, sing bakal paring kabagyan. Ning bareng ilang kupu sing tak delok mabur ning ngarepe Begawan Sabdawala kok ganti laler ijo. Monggo laler ijo kuwi dadi pertanda bab sing ora apik. Lah, Ndara Dasih iki penemban Duna rawuh mrene arep meksa karo Begawan Sabdawala. Nuwun sewu penemban. Neng pertapan kene aku sing duwe panguwasa. Nek sampeyan arep meksa karo Begawan Sabdawala, aku jujur wae aku ora bakal gelem tekan negara Ngastina. Lho, nek ngono kowe wangkot karo aku. Ora jeneng wangkot. Sebabe sampeyan ora ngerti tata krama, sebabe sampeyan ora ngerti unggah-ungguh. Arep mboyong karo Begawan Sabdawala kok tembungmu ora kepenak ana ing kuping. Nek tembung sampeyan mriku nganggo unggah-ungguh, nganggo tata krama, mesti wae aku gelem diboyong marang negara Ngastina. Rasa dadak tata krama, rasa dadak unggah-ungguh. Ameng karo pendhita gunung karo wong desa kaya kowe kok dadak tata krama iki tata krama sing kepiye? Kowe ora nyawang karo aku. Aku ki piyayi luhur. Aku ki her. Aku ki pujangganing nata. Kowe yang pendhita gunung kaya ngono kok dadak tata kramani. Ora asal tak tanggo tata krama sing kuwi ganti kowe gelem budal apa ora? Kowe ora gelem budal, aja kelakon dosa. Pertapan kene tak bumi angus legane atiku. Raden Antasena, piye, Mbah? Sesone nek ora tak dawuhi rasa sok gleleng ngono kuwi ya. Ora perkara sok gleleng aku dasare ora seneng karo Mbah Durna ya ora seneng. Tekan ngendi-endi mesti gawe masalah, tekan ngendi-endi mesti gawe perkara. Iki mau nek tak nengke wae sampean ora bakal iso mangsuli pengendikane si Mbah Durna. Mula wong kaya ngono kuwi apike didupak, wong kaya ngene apike diajar. Ning padha karo kowe gawe geger kanan kembang sore. Jagung bakarane kok, Mbah. Lho, jagung bakarane piye? Tanggung perkarane. Tegese nek ana pengamu ing Purwosoto kula arep gawe geger pertapan kembang sore, aku karo Pak Dianuman sing sago gawe tentrem. Ora iso gawe tentrem pertapan kembang sore. Pecaten lek ku dadi cantrik. Nek ming kandheng ana ing pangucap aku ora sudi ngaku murid karo Raden Antasena. Nyuwun pamit, Mbah. Yo.
Adi Cantrik Isti. Wonten dawuh Pramban. Iki para cantrik bubar kabeh saka pakartine Begawan Durna sing gawe ontran-ontran pertapan Kembang Sore. Nggih. Aku derek mlebu pertapan ya ngestaken dawuh. Setelno prau layar. Oh iki ngestaken dawuh. Aku ki nek mlaku nek ora diriki prau layar iki rasane kaya ora mendayu ngombak. Oh iki. Ngestaken dawuh monggo kula derekaken yo. Pokoke arep kahanane kaya ngapa atine digawe seneng. Mergo seneng kuwi obat sing mujarab kanggo nyingkirake penyakit. Nggih, ngestaken dawuh. Yen kowe duwe penyakit kadas kurap gatal jamur, atine kudu seneng. Oh iki ngestaken dawuh. Setelan dilebokke ning player. Nggih. Iso ora kok nyetel. Caranipun kados pundi menawa? Oh, goblok ora. Kuwi ora ana nyenile. Nggo nyenil kuwi dipecet. Engko rak mbukak dhewe terus dilebokke ngono sijine. Oh nggih, ngestaken dawuh. Ora muni dhewe ling gedhekke nggen pundi. Nengno wae ora gedhe dhewe. Anggere dipecet nyenile kok gedhe dhewe. Oh iki ngestaken dawuh. Wis Madura Sankas dasar dina malame